Sampene dipun repek, digoleki gending sarip tambah asa. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Roro Jonggrang iku mawon, Pak. Suwae, Pak. Mbak, sampeyan iki kelasé bintang tamu. Wah. Kelasé bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dirungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa iki? Mbak Sri. Cobi ngadeg, Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. terbuka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi mun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Mongrot. Oke. Ayo, Oke. fragmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, Ya. sing tenanan to, Mas eh. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Ora dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono, Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan, mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi, Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Beyo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho.
Njaluk apa? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Semengi, Semengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak etonge dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 999. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Adakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malungko. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti lanange jagat. Para ratu aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
Bandung Asik. Panggih Prabu Marmaya. Aku kuwi Ati Sakti Bondowoso Roro Jonggrang manut sonepun. Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih pun pedang kuning mawon. Pedang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Pedang kuning wes. Iya, Pak. Bujange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Cedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Nggih, monggo. kula nggih dolan nggih. Wis tondang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok, Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Sayang. Oke. Ayu. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah, Alos manis toramran
Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken Mbah Mo Kaliula. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Oke. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane irunge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Mbah Mo Kaliura. Kaliula, Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Kaliula. nggih. Jadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobeng miterang kok ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti ya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa kekancangan tariki saka kateman Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya.
Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya kuwi nyadranan. Wah, iya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh, intine iki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujute kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, awake dhewe nggur Mas Trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nanging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya Mak. Bersyukur wajib, Nduk. Ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene. Ngono. Masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah, iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Wah, ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya, iya ya, Mak. Iya. Sanggite dirungokke, sabete digatekke. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono, Mbah Marwan.
Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya. Banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Ya. Lah terus tak celupne ngono ya Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata, dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sungi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Babatan. Awit sengkut gumergut gotong royonge. Wo ngono urunan ya ta. Perjo bareng ya nglumpuk bareng. Oh iya. Ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne ndrok nok anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing Babatan kene muga-muga Babatan kene dadiya ya dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur ayem tentrem gemah ripah karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinyaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing Babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarane siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo apa? Mergo bersih dusune Babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni ki bulane Bung Karno. Oh ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya Mak, iya ngestokake dawuhmu. Iki ngapasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya to? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar? Wah iya. Pelok. Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Buka bonang. Oh iya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun Babatan. Monggo dados. Yo. Pancasila dasare
Aryo. Habis putar baris pantian atas di habis. Empat pilar wis katur. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Heeh. Iya, Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis, heeh. Ayo, Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, lek nggarap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngopo nduk ngono. Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Wilujeng Cange, dalu Dik Mbak Niken Limbo. Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya Alhamdulillah. sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng Desa Babatan. Babatan. Kecamatan. Kecamatan Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Niki Warung Warung Otok. Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana, Suasanane Duk? tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas ge ndang utang maneh. Ngoten to Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja lho Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, iya. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar biasa. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan. Babatan Ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh enek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning kene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Ora. Pokoke ngono, wis pokoke. Aku yo ono Bener, pantun, Mas. aku yo ono nggih, pantun. Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama tuku Piye? ketan. Tuku ketan Tuku kejegur sumur. artinya Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan. Duwe dhuwit ra?
Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Ya utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus warga Babatan, Terus ya wis. Kuwi kenyataan kok ora pantun kok. warga Babatan mugi-mugi Ora, kuwi ora pantun. barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa? Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film di TV kan? Lah yo iki lho Upin Ipin. Mau loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitiae. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Oh, Marwan. asmane Mbah Marwan. Nah, uga nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ana sambutane, to. Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. minggah wonten Oh, pepanggungan. nggih, nggih, nggih. Iya. Monggo monggo Mbah Marwan. Wah ya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok gak tong. Monggo Bapak, pergi Pak. Tekane besok. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwek kene dereng nate. Pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. Kesempatan saged yang kepanggih baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken delok sing nonton bayo. Gak kena dipiyak.